Ayo Jawa mulai meneh. Mau tekan ngendi gilirane? Teko kene ya. Kene apa kono? Oh, kono. Oh, tek selak ki piye? Ah. Monggo Mbak Luk monggo. Bisa juga anu malik sarung ya, ora apa-apa. Seragenane diwalik ya. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara Kang Mas. Gedroke ya Mas. Digedroke arek. Oh, kowe tandake makmu. Masalah. Cocok berarti Mas. Cocok vitaminnya. Aziz. Warna abang tondo isih prawan kae timpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti cacat rimo I see
wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti cacah rena asik catet tangan sajroning matur nuwun gubuk asmara sampun katur kasarinan panjenenganipun Tyayu Lulu Anjasmara mugi-mugi nuju pranasa sageta dados jambi saya monggo ingkang salajengipun Mbak Menu Mbak Nunu Mbak Menu Mbak Menu Menu Pak De budine ngono ya kelari monggo Mbak Menu badhe ngersakaken menapa Mbak Menu lungiting asmara Pak De lungiting asmara iki sing senane nyidam jlemblem wis teko ya lungiting asmara Legana lungiting asmara Gongku ngenteni janji prasetyane ngati kadung tresna sliramu doang ayo reling sliramu wong ayu tak endi-endi ada mungkin aku tresno karo kowe kondo nangis lumiting asmara masih bersama Putra Solo Resmo Production
tresno banget apa? Ya iya iya ya iya. Seprene nggonku ngenteni janji prasetyane ati kadung tresno sliramu duh wong ayu reling dina lan wektu aja mung semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atiku tansah gawe lara raprayoga matur nuwun lungiting asmara sampun kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi-mugi nuju prana saha sageta dados jambi saya kunjuk dumateng para tamu kakung putri ingkang sami rawuh. Nyidam sari ndandut. Wah, jalane iya. Mbak. Nyidam sari ndandut saweraning ku are yo. Ora apa-apa, sing penting kayak isik ngundang keri. Sing paling keri iki apik iki nampa saweran-saweran ya. Nyidam sari, ya, ngatang ya. Nyidam sari digawa rap dadut, ya. Darah koplone ya siap ya. Dong, ya. Sliramu sekar melati aku kembang nyidam sari umpama sliramu margi wong ayu pun kakang bakal lewati monggo yai
rosa jagat raya kalingono ukir lan samudra ana ora ilang memanise ati hati sesawase asik semana janji prasetyane ngati nang sacuman teleng netra rinasa karo sora saning dia sing endang enom ya nalikane reng dalu atiku matur nuwun nyidam sari sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi-mugi nuju prana saha sageta dados jambi saya kunjuk dumateng para tamu ingkang sami rawuh namung mbok bilih kirang nuju prana mugi diageng pangaksama panjenengan sedaya dumateng kula sak rombongan monggo sampun ingkang salajengipun Mbak Luk monggo HP-ne disalehke sik. Badhe ngaturaken menapa, Mbak? Nggih, saderengipun tak sapa dulu tamu dari Takalar. Nah, Sugeng rawuh ingkang saking Takalar. Mbak Nisa. Nah. Kok jare rak disapa. Nggih,
Sugeng lelenggahan ingkang sekeca. Pak Denarti sugeng rawuh. Oh, ya. Fan-fanku dari Takalar baru datang semua. Dikasih satu lagu ya, Mas. Lagunya apa? Coba, balungan kere ya. Aku ora ngerti bahasa. Apa pancen wes nasibku kudu pisahan karo sliramu
kasih. Ah, itulah tadi sebuah lagu apa nggih, Mbak? Balungan apa? Aku gak ngerti ya. Mugi-mugi nuju Prono. Saha saged dados jampi saya. Nah, ganti Mbak sing pinggir dhewe ya. Badhe ngersakaken lagu napa, Mbak? Cek Pak Cek, pamer bojo. Pamer bojo. Wah, iki pamer bojo ya. Iya Pak Cek, bojoku bagus. Bojone bagus ya. Ketoke Cek kan. Wajib dipamerke, oke, mangga. Pamer bojo. Pamer bojo Mas, digedruk. Saiki ora ning anu kaya. Nek duit ki akeh wong duwe. Bojo ya akeh wong duwe tapi ora kaya bagus dhewe ya. Wah. Jeno. Wah, bojo ya. Ya. Hah? 14 tahun. Oh. Pamer bojo. Bojoku Pak Cek.
cendol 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 rawon seger piro terus Ciro lupa 5 6 7 8 tak kita solo solo so Oke, itulah tadi sebuah lagu Pamer Bojo. Mugi-mugi nuju pronoso sageta dados jampi saya. Ini perwakilan Takalar gak menyumbangkan suara. Sing nganggo kacamata ora tau nyidam jomblem saiki. Oh, masalah nyidam jomblem. Wis lali nek kak ya. Nggih. Nggih, matur nuwun. Ayo, Mbak. Erika. Oh, Mas Nardi cari kon nyumbangkan lagu hari. Saya akan sing di rumah hari. Kembali kita Mas Nardi. Kok ndak ilang biasane aku nyumbang lagu kok ya ora barang. Satu lagu. Hati sawiji enak biar abot dilakoni
video syuting. Jarene jarene wayahe wayahe dadi wong atiku nalikane sepisan katamu wong ayu kekasihku anggota hati pinten biasaku pinter ben jiwaraku ngundang rasa kemete sing kalbu merengoyai matur nuwun. Wah, jiwa muda ya semangatnya ya tenanan kok ya. Mugi-mugi nuju Pronoso saged dados jambi saya. Manis ya. Iki jalukane Mas saiki manis ya. Ayo. Manis. Kayaknya pantik layar, sehingga apa manis ya. Monggo Mbak Lulu. Manis ya aku ya pantik kelingan ya apa-apa ya. Coba dicoba, hah? Pak Denardi ke lo. Nah, yo rene manis iki ngene. Nah, lagu ini manis ya. Biasanya kayak seneng manis no ini ya, Nak. Kembang melati adude gitu lah. Dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Jangan duduk kene. Lah nek medun-medun ya bahaya ya. Aja. Nah. Putra Solo kalau. Putra Solo. Putra Solo. Pimpinanipun Mas Ben. Mas Ben. Sing ganteng dhewe. Endi ta wonge mau? Nggih. Matur sembah suwun Mas Legiman ingkang sampun nimbali inggih menika rombongan saking Takalar. Manis Pak De. Oh manis to, Nduk. Oh. Iya, pancene sing nyanyi yo manis. Asik. Yu Putra Solo. Resmo video
manis tambah manis yen kowe seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa rontone jantungku ora seneng yo kembang mlati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku seneng kowe diiris-iris aduh nduk gulane cowong lulune manis kowe sing duwe sapa alah ora mesti nduk ora manis dik kowe pancen manis kowe rasa seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu saya bisa krontokne dompetku ora seneng aku nduk kembang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe diiris-iris aduh nduk gulane cowok kowe sing manis dasare prasaja inggih matur sembah suwun sampun tanduk Inggih. alit Pak De. oh saged tanduk alit to Nggih. Dados pundi? Biasanya jemblem ya, Pak. Apa jemblem? Saiki wis ora payu jembleme. wis ora payu jembleme jarene Ngoten ya, Pak De. lah saiki dituku apa piye jembleme Ya. iya tak tukune pira nduk jemblemu nduk ayo ndang ditokke Jemblemku super loh, Pak De. oh berarti gede tenan ya nduk iya Gede tenan. mula wong do milik
Terus pun dilali. Nek lali yo diliyane wae ya, ya lekne. Oh Kak, ngoplos weh. Iya ngoplos wae. Iya, iki oplosan nek lali yo tak timbalne nang MC-ne meneh aku tak tinggal balik ngono ae. MC-ne ya padha, Pakde. Wis suwe ya ora sembuka. Ora tau ngoplos MC-ne. Ora tau sinau. Awan-awan dijak ngoplos, Mas. Iya, oplosan dong. Ayo dioplos dhisik. Oplosan. Opo ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran ojo diteruske mendeme marga ora ana untunge yo cepet marenono mendeme beda umurmu oplosan oplosan sing padha kelimpangan uga akeh sing kelentan ditumpang ambulan tutup no anggonmu gendeng yo yo leren-leren no ojo diterus-terus no tutupan oplosanmu mane nyawamu ojo diterus-terus ke mergane ora ono gunane tutupan botolmu tutupan oplosanmu mane nyawamu ojo diterus-terus ke mergane ora ono gunane oplosan
stop do. Ora tak lereni. Iya paling neler. Matur sembah suwun. Itulah tadi dua buah lagu berturut-turut dari perwakilan Takalar. Mudah-mudahan berkenan di hati dan terhibur buat para tamu undangan sekalian yang hadir di siang hari ini. Di sini penyanyi kita mau memenuhi permintaannya dulu. Monggo. Nah, lagunya apa nih, Mbak? Sawangan. Putra Solo.
kasih, itulah tadi permintaan yang lewat HP. Sebuah lagu. Oh, saya dilawai orang doke kok ya. Mudah-mudahan dengan sebuah lagu tadi terhibur. Nah, di sini ada Mbak, di sini ada juga permintaan. Nah, ya. Sing apa ke? Lagune apa, Mbak? Pantai layar Pak De. Hah? Pantai layar. Jaluk dhewe karo Mas e. Sebuah lagu permintaan dari Bos Bakso Maju Pak De. Bos Baradamar. Oh. Pantai Kelayar. Pantai Kelayar. Bose maju. Bakso Maju. Nggih. Yeah. Monggo Mas Bara mriki. Ibu-ibu seman joget khusus untuk Bu Maya, ini video call dia. Nah. Semua ayo berdiri khusus untuk Bu Maya, ayo. Dia lagi video call. Pantai Kelayar. Kawan Kalimantan, pepeling, terus perahu layar. Perahu layar. Oh, enggak anu pantai layar enggak. Bara yo bara aja anu. Napa Bu? Perahu layar. Perahu layar ora pantai Kelayar. Jalukan iki perahu layar. Pantai Kelayar niku Bos Aku Bara. tombo. Oh, Bos Bara. Tombo nggih perahu layar Pak De. Ya sik iki sing iki Bos Bara iki sik terus ya. Engko terus nah. Engko Sekedap terus nggih, dari Bu, iki pantai- terus pantai Kelayar perahu ya, layar. Nah. Hah? Terus pepeling arep perawan Kalimantan. 3 lagu. Nggih. Kene jalukane mau sing masih sing saka kene mau jale ratapan si buta. Nah, ya. Sip. Halo Bu. Iya niki Pak De dugi Bu. Masih bersama Putra Solo. Campur Sari Ringgas Putra Solo. Pantai Kelayar khusus Bos Baradamar. Pantai Kelayar. Monggo Oke. Mas. Sama. Tulung sawangan aku sing ngandang rindu. Oh tulung mulya senajan sedelo aku wis lingo samar hati iki samar yen nganti kowe lali janjimu ning pantai Kelayar samar hati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti
Yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar. Lanjut perahu layar Mas, permintaan Bu Maya buat obat. Monggo Bu Mul. Oke, perahu layar. Semua ibu-ibu khusus buat Bu Maya. Ayo berdiri semua. Goyang bro. Bu, ini Bu. Semua berdiri khusus buat Ibu Maya. Sehat Bu Maya. Perahu layar khusus untuk Ibu.
kanca ning sing piro Pera banyu ning segara Anglia numpak prau layar ning dina minggu kemari wisata Terima kasih. Perawan Kalimantan. Cek 1 2 halo. Lanjut Rian Perawan Kalimantan. Permintaan Bu Maya. Kami mengucapkan terima kasih kepada rekan-rekan KKJA dan anggota kita yang sementara terbaring, mudah-mudahan bisa cepat sembuh karena beliaulah yang meramaikan biasa acara ini. Mudah-mudahan dengan doanya teman-teman pada siang hari ini bisa membuat hatinya senang dan cepat sembuh. Terima kasih. Amin. Monggo. Monggo Mas, Perawan Kalimantan. Spesial ini buat Bu Maya, Perawan Kalimantan Bu. Asik, ayo masukkan joget. Maju. Rina wengi tansah kelingan, Perawan ayu Kalimantan. Bantal guling tak sayang-sayang, rasane kaya wong ketanan.
tekan ngomah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Spesial untuk Bu Maya, spesial ya Bun. Spesial kagum Bu Maya, semoga cepat sembuh ya Mbak Lulu. bengi bayu Kalimantan dia minta ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngelamun tekan ngomah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sabun tak rewangi mas atus kungkum kenapa sliramu lunga tinggal lulu ora kondo-kondo. bengi bayu Kalimantan dia cinta ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan rina wengi tansah kelingan bawan ayu Kalimantan pantal guling tak sayang rasane kaya wong ketanan Wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kungkum kenapa sliramu purun dina dagelan kurut tinggal aku nagung sempurna. terima kasih matur nuwun Bu lekas sembuh ya Bu Spesial kagum ibu spesial buat Bu Maya. Diparingi pepeleng nggih Bu nggih. Pepeleng Bu.
Jackson. Sembrono iku perintah agama. Ngeling ono ning donya mung sedelo. Sampun tawaka masa sing kuwasa. Yen barang besok muka suwarga. Semangat Bumaya. Ratapan si buta ya. Ratapan si buta. Monggo kunjuk Mas Narto dipun suwun ingkang gadah damel suruh menyanyi ya.
Monggo Mas Narto. Tes satu dicoba. Sebelumnya mau mengucapkan dulu kepada kedua mempelai, ya. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi orang yang sakinah, mawadah dan warahmah. Allahumma amin. Ya. Ayo Mbak Lulu, pertemuan, suara ketemu. Suara ketemu, Mas. Yo. Ketemu bisa langsung gitu loh, Mas. Maksudnya. Langsung nyanyi maksudnya. Pertemuan buat kedua mempelai sosial. Pertemuan buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah warahmah. Amin. Arti video karo ibuku kalau. Arti video. Gue kan oke. Oh, monggo Kang. Monggo Mas. Pertemuan dados. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Asik. Masih bersama kami Campur Sari Putra Solo. Mas Marti kendangnya Mas. Bercurah sudah penuh dengan kemesraan. Sayang selama ini sudah menggunung, Mencair di terpa cinta dalam senandung. Cukup sekali berpisah, ingin lagi merana. cukup sekali merana. Ayo Mas Anggowo, standarnya Mas. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan
sakit karena perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan, pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Iya, tarik. Bercurah sudah penuh dengan kemesraan. Rindu yang selama ini masih terpendam, Bercurah sudah penuh dengan kemesraan. Cukup sekali berpisah, tak ingin lagi merana. cukup sekali merana. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan, pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan ini telah terobati, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan menjadi kenyataan, pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Weh, tunggal malih Mas. Bisa nemong nyawang. Hati-hati ya Mbak. Bisa nemong nyawang sing bisa ndampingi, bisa nemong ngangen sing bisa duweni. Riko Hansun sayang wis ono hangopian. Riko Hansun emang wis duwen wong liyan.
rasane ati sing bisa kuweni Riko Hanson demene Riko Hanson welase wis ana hang rumati Ketun rasane ati sing duweni Riko Hanson demene Riko Hanson welase wis ana hang rumati Opo iki wis takdire bisane mung nyawang kadung mula wis takdire lila esun lila iya Putra Solo Tresno Production bisa dampingi bisa nyemangat sing bisa duweni Riko Hanson sayang wis ono Riko Hanson eman wis duwe wong liya Ketun rasane ati sing bisa duweni Riko Hanson demene Riko Hanson welase wis ana hang rumati Ketun rasane ati sing bisa duweni Riko Hanson demene Riko Hanson welase wis ana hang rumati Opo iki wis takdire bisane mung nyawang Opo Putra wis takdire lila ingsun lila lila ingsun lila Oke, terima kasih. Monggo. Oke, matur nuwun. Sing jalukan sitok iki selak kesuwen iki. Ratapan si buta. Sawerane wis mlebu lho, ayo. Ah, ya wis keletan sejinah punjul 6. Ayo, engko baru Mas Sumanto. Ya. Ra apa-apa ben suwe, ben rada suwe dhewe. Ya. Nah. Nggih, monggo. Ya. Nggih, Pak De, lali aku. Yo. Oh, dayange Bangkal lah. Yo. Satu Ratapan lagu permintaan. si buta. Ratapan si Monggo. buta. Permintaan dari syukur gelem nyanyi Danyangnya dhewe. Bangkalan. Gelem nyanyi dhewe. Spesial buat Danyangnya iya, Bangkalan. Ya, sih, ya. Minta lagu Ratapan si buta. Monggo, Mas.
kados pundi kula benjang kumut sinten sampun gonten wonten terus piye iki Apa pancen nasibku urip tansah apa bengi kebangetan uripku iki duh Gusti paringa margi kabeh kata Gusti kula benjang tumut sinten Bapak Ibu sampun boten wonten apa tambah no ati Gusti besok kowe bakal mulya kanthi dalan kowe atur swara apa pancen wis matur nuwun. Monggo Mas Sumanto. Ya, Mas Sumanto. Nah, klungsu nderek udu. Ya, wis suwe ra nyekel mic iki ya. Ya. Kabare jare wah bar umroh dulurku wah. Nah. Iki mesti sangsaya apik suarane ya. Nah, ya. Aku rindu karo anu, suketekimu karo. Ya, sip. Nah. Aku suara nyanyi bos. Moga mas, suka teki mas. Permintaannya Pak MC nih. Aku juga lali kok. Kok diware dulu ya. Mas Ben.
apa puter timbang loro atiku timbang loro ati. Asik. tak ya wong kowe wis lali ora bakal bali Asik. paring ketegasan awak urip sing kontrak ilo tak jani jebule janjimu Jebule sumpahmu Sumpahmu. kena dikuku ngapusi. ora gelem ngaku salah suwe-suwe mbokku ya ora betah sak mestine kowe selak golek menangmu dhewe tak atur pari sebelum golek malah ketegi jarene mari pasang awak urip iki kontrak lilo tak lakoni aja bule janjine jebule sumpahe ra kena dikuku wong kalah gelem aku kalah suwe-suwe aku ya ora betah kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul golek malah sugetege wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe aku ya ora betah sipatku wis ngerti sak nyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul golek malah sugetege tak tandur pari jebul golek malah sugetege Mas Tokas Mas ya, lagu andalan Mas. Kelangan. Kelangan. Oke, monggo tambah satu lagi. Setelah ini nanti saya panggil panjenipun Mas Suradi kang saking Galesong hari. Nah, ya engko ora apa-apa ya, seterusnya kowe sip ya. Selamat siang Mas Idris. Video syuting.
Ya. Nyebar godhong kara rada sabar sawetara. Nah.
matur nuwun. Menika kalau wau swantenipun Mas Sumanto. Ndang ditekne. Sapa ki sing anu sing saka anu ki sapa sih? Mas apa? Sapa sing saka Galesong gitu? Ah. Cari Mas apa Suradi? Mas. Ah, ya. Ije neng kono tenang ije. Iki lho. Nah, lagu ije tulisannya ije nyelempit neng aja kuwatir. Nah, sing kae jalukane Mas Narsik kae ya. Iki lho kertase. Aja kuwatir. Mangga. Iki sing kae. Oh, sing kowe are. Oh. Sing iki. Sing kae. Nah, ya iki. Iki. Ah, lah kok metu kok buri ya, senare kok ya ora tanggung jawab nek metu buri iki. Gawe kelo hati sana
otak batin kepingin ketemu najan ada tak parani kong nuruti karepe ati bareng saiki sing prasaja ojo gawe gelati aku ora bakal gondeli hae Pak De ayo ndak cintaake ndang ngerti kancane goyo ngene lelakonku Ya, terus iki Pak Mundut surat ingkang sampun dangu dereng sukani ya. Mundur alon ya. Nah, mundur alon kene ya cepet di. Ndak pakai lama ya. Hah? Puter balik. Oh, mbah. Sak karepe ngono gitu ya. Apale agek mundur alon-alon kok. Mergo aku wis rasayang tenane yu aku dudu mergo tresnaku wis ilang ngapusi nek kowe nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae aku wis rasayang aku mundur kudu mergo tresnaku wis ilang nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa wong dikutoke pas atimu lara aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa wong dikutoke pas atimu perih Putra Solo Tresno Sobek. Priyo
Ayo selanjutnya. Langit mendung kutha Ngawi. Nah. Munggah cepat ngadeg. Enggak pakai lama ya. Nah. Kok nek kurang gampang. Aja kuwatir, bose akeh duite. Nah. Nah, ya. Pirang lagu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wah, 9 lagu iki hitungan iso kok ya. Ayo sak kaset loro telu. Santai ae, ora apa-apa. Songo ya oleh ora apa-apa. Songo to? Songo. Itu toh. Oh lah iki gegedan tulisan dadi maca loro iki. Ayo. Ora apa-apa yo. Penyanyine jek siap kok ora. Monggo Mbak Lulu. Langit mendung kutha Ngawi dados. Langit mendung kutha Ngawi. Pak Dewar. Bose antang iki lho, Mas. Juragan Tong-tong. Spesial kanggo Pak Dewar. Juragan Tong-tong. Nyuwun lagu Langit mendung kutha Ngawi Kang Mas. Pak Dewar. Ayo Pak Dewar. Ora srempa lagu metes berbes Pak Dewar endi to iki? Kembang
katur Pak Dewa. Sampun katur. Langit mendung wis to. Mendung Kutha Ngawi. Isih Banyu meneh. langit, banyu langit ya. Apa meneh? Sak kebet tok ya, ya. Sik Pak De, Pak De. Banyu langit. Cucak rawa ya, De? Cucak rawa. Oh, serah Pak De. Oh iya. Wow, Dikasih Mas cucak rawa are. Ya, cucak rawa tadi. Oke. Masih bersama Putra Cucak rawa. Solo. Campur sarine wong. Jempol. Sukoharjo Makmur ya. Sukoharjo Makmur. Mangin ndi to iki bose ndi bose. Bose turu ae. Bukan Mas, jam 3 Mas. Bose bayaran. Ora duwe bojoe sing tak goleke sapa? Nah, iya iya. Penting nggo ngene iki. Nah, bener bener. Iya apa ora? Iya. Bojo ora duwe. Nah, tak golek Golek duwe tak nggih apa? Nah. Ora ndek bojo tenan iki ya. Pak Dewar ki ora ndek bojo tenan ah. Goleke piye goleke? Tak goleke apa piye, De? Goleke sing sikile loro apa sikile papat? Ayo. Ayo cucak rawa. Tenan ora duwe lagi. Ora. Ora. Asik. Ora. Asik. Ora. Spesial buat Pak Dewa. Dikasih cucak rawa, Mas. Coba melempar manggis, Mas Pesong. manggis kelempar, manggaku dapat. Aku mencoba melamar gadis, gadisku lamar. Oh, Mas Ambang antara kebahagiaan. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wong tua rapi perawan, lawan yen Ayo Pak Dewa. nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke cucak rawa, cucak rawa. Coba melempar manggis, manggisku lempar, manggaku dapat. Aku mencoba melamar gadis, gadisku lamar, rondoku dapat. Iki piye, iki piye, iki piye. Wong tua rapi perawan,
burunge manuke jejak rawa jejak rawa sing terakhir tulisannya dangdutin ya misalnya dangdut oh sepenting di dangdut ya wow dangdut wah iki lambo dan jandaku sora golek liyane nah jandaku nek rotok sendek sithik rotok sendek istri yang sinten oh Mas Ciblek Mas Sumadi Ciblek monggo Mas Sumadi Ciblek sik nek no nah iki dangdute kari ya sik Mas Ciblek sik iki monggo Mas Ciblek oh nembe asar nggih kegandengan wekdalipun nembe badhe asar pramila hiburan badhe samene sawetawis mengke sabibaripun badhe asar badhe kalajengaken malih matur nuwun informasinya nggih